Pamiyarsa, ketemu maneh ing kabar wengi 11 Agustus 2023. Kula Isyana Sukmawati. Kabar wengi ing dina iki saka Desa Kaliwatu Kecamatan Cemoro Kandang Kabupaten Pekalongan. Dikabarake ana 2 bocah sing ilang nalika dolanan ing cedhak pesarean Astana Giri Desa Kaliwatu. Kalorone ora bali ing omah watara 6 jam kepungkur. Kaya ngene panuture saksi. Pak Martono, panjenengan minangka sesepuh ing dusun ngiriki. Nyuwun tulung andharaken dumateng pamiyarsa Kajen TV kados pundi larah-larahan kedadosanipun. Matur nuwun Mbak Isyana. Miturut Bu Yanti lan Bu Rini tiyang sepah saking lare kasebut. Kekalihé sampun dipunelingaken supados age-age wangsul, banjur Bu Yanti kondur ing dalemipun. Nanging ngantos watara bakda magrib kekalihé boten wangsul. Banjur Bu Yanti ugi Bu Rini nyuwun tulung kaliyan tangga tepalih supados madosi sesarengan. Pak Martono, kula tingali warga dusun ngriki sami tetabuhan piranti dapur. Nyuwun tulung dipunandharaken. Nggih Mbak Isyana. Warga dusun sami tetabuhan niku adhedhasar hukum adat ten dusun ngriki. Hambok bilih kekalihé dipunparipeksa dening bangsa lemembut sebab kepara magrib boten wangsul. Mangka sedaya warga sami sarujuk tetabuhan supados bangsa lelembut wangsulaken kekalihipun. Matur nuwun Pak Martono awit katranganipun. Mugia kekalihipun saged kepanggih. Dumateng tiyang sepah, ampun juweh anggenipun elingaken putra-putrinipun. Nalika magrib age-age wangsul kagem ibadah. Supados bangsa lelembut boten wantun ruda peksa lare-lare. Sebab bangsa lelembut remen sanget kalian lare ingkang medal ing mangsa magrib. Kabar wengi kula pungkasi matur nuwun.